Iya. Jalan ke penting. Nggih, Mbak. Wes enak saiki dalane jembatane anyar monggo. Nah iki pangkan ayo ae. Wes. Tambarjo gamungan. Antaran Bajani. Bajani tahu nggak? Wong yo payu. Nyeng saiki iki. Teles yo payu. Borong nang wit yo payu. Iya. Payu sak bawane pisan. Hah? Bawane anakku pun putrek aku ya payu. Ya nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Oke, perjalanan kali ini atau petualangan kali ini menuju ke seputar Gunung Ngance ya teman-teman. Yaitu dalam rangka ingin melihat atau mengikuti ojek jagung di seputaran Ngance yang terkenal dengan angker dan bukit-bukit dan juga jalan yang sangat sulit dilalui untuk kendaraan bermotor atau ojek jagung ya teman-teman. Oh ya teman-teman, mengenai lokasi dan letak geografis Gunung Ngance berada di Desa Napis, Kecamatan Tambarjo, Kabupaten Bojonegoro yang berbatasan langsung dengan Kabupaten Ngawi, Jawa Timur. Itulah teman-teman sedikit review tentang Gunung Ngance, Desa Napis, Kecamatan Tambarjo, Kabupaten Bojonegoro teman-teman. Untuk selanjutnya mari kita ikuti ojek jagung di seputar bangunan atau persil-persil di seputar Gunung Ngance. Oke teman-teman, rupanya kita terjebak dan tersesat ya. Sesampai di Gunung Ngance kita memutar-mutar dan mencari-cari tukang ojek jagung, ternyata tidak ditemukan. Akhirnya kita mutar balik melalui jalur utara, yaitu jalur dari Paltelu menuju ke arah Watu Jago. Namun kita sampai di pertengahan, kita ambil kiri menembus Dusun Besali. Oke teman-teman, kita ikuti perjalanan menembus Dusun Besali. Tapi alhamdulillah jembatan terbaru di Dusun Besali. Baru beberapa minggu yang lalu. Jembatannya hanya nggih dalan no. Golek wong ojek jagung gak temok. Wah. Walah. Adem Mbah. Oh, alah kuwi ceritane arep mbuki dalan kenceng rene no. Walah, jas ki. Kan gak terlalu nekuk ya. Kanggo kuwi katane. Kuwi anune. Stene. Pondasine ya. Yo. Rancanganmu ki lho, Dik. Ngene iki pondasine. Ayo, rancanganmu ki lho Dik apik men. Heeh, ya ben
anak kemajuan ya. Ning penake. Heeh. Kuwi ora apa lah. Kuwi yo manut wong-wong kuwi. Iya lah. Kan tukono yo tak tokno kono. Heeh. Tapi apik. Yo nguruke tenan. Broke anyar ya wis ana saulan ya hubungane ya. Sing kuwi yo wis. Wis saulanan ya. Yo lagi ae. Oh. Lagi bar dendi. Niki mbok rancang dhewe ya. Gak yo wong tuh Iki? yo gak. Yo cacah kuwi. do rewang cara mono. Heeh. Gerakan ya, Yo. sambatan lah. Dewe ya katok nang urung ni ya sakmene kaya brongkalane sambah-mbah gedhe. Ora iso ndang kucing ndang dadi. Ya nglathok sak kobre ngono ya. Wong karo mergawe tani ya. Yo, sambi. Jos tenan ki dalane saiki Besali wis. Pokoke mlebu-mlebu wis. Timbang menge ya, menge kuwi ya. Alah mengera karo. Oh iya, broke kawak iku ya. Goleki anu, wong ngojek jagung gak nemokno. Gak nggone anu. Mbok nggone sapane iku ya ora genah aku, tapi jarene mung nang ngancik ngono tak delok rono tibake. Jarene ngalor tak delok ngalor gak enek. Wes. Cutha. Kok paling kok dienpo gak unblock genjes kok. Paling kok dienpo. Yo, kamera kamu jembatan ki lembat. Dalane saiki pun menak nih, anyar nih. Yang dengaran itu. Jajal metu kene lemeng iso tembus tibake penak wis ana kuwi. Iki jajine sampean penak mobil. Iso mlebu kuwi tepak sedeng ya. Alah ra trimo sedeng wis truk sedeng kok. Kuwi? Kuwi 3 meter potong gua nu pitok bus. Ya iya. Lah kayak dalan kene iso ya rono kae. Kan dalan ya kae. Kae metu kali ya. Oh alah. Iso. Sapa lek kae? Kae wong duwe omah niku lho. Gawe omah. Ana bahasa Jawa. Oh anyar. Jawa maksudnya sing kuwi kan imah bodok manggon. Eh. Tapi kuwi sapine foto bareng makan. Gak istirahat sama matok awan. Nggih, Mbah. Lah iki lho, Rek. Iki jembatan masa lalu iki dusun Besali. Iki sing dulunya lewat sini, sekarang grupnya sudah baru atau jembatannya sudah baru. Mantap pokoknya. Wah, lah jan. Ya. Ini suasana dusun Besali. Jembatan sudah baru ya. Ini sudah muat tepak dan kemungkinan ini yang sulit tinggal akses ke sananya itu. Sudah lumayan alhamdulillah. Yen kaya ngono saiki kaya ngene ada kemajuan. Ini tadinya lurus ke sini ya, jembatan lama ya. Bruk lah ya, what. What ya mbiyen saiki wis apik dusun Besali. Oh. Seneng dalane enak. Iki kaline nek 3 posisine kaya ngene iki, suasanane dusun Besali. Terus kae rencanane anak pondas ini kae mungkin digawe kok kayak tol. Digawe Mas Parlin. Jan iki yo pondasine arahe kene iki yo menggoke. Halah. Jan jas tenan iki. Tapi sayange nguruke iki lho yo. Manual iki sak kuwate iki. Brongkalane sak mbah-mbah iki gedene. Lah iya. Manual. Analan dalane rung dadi kok. Ya. Apik. Ya iki Mas Parlin iki. Wonge kreatif iki dadi dalan ki lho arahe dalan sing kono tembus kene. Iya. Jalan ke penting ya. Nggih, Mbah.
Jalannya penting ya Mbah, pol penting nomor 1 ya Mbah. Itu bengi ndak raca yo ngingoni terus. Nggih le. Malah ndang rampung. Ya. Kan derang yo ngingoni. Berarti ini kok berarti jegole terus diusung ke angkong ngono ya. Song ketutup toh. Stain. Pun panen jagung Mbah. Rampung. Lho lho. Pun kudu resik lho Mbah. Lek kok mek wis lho. Lho urung wis. Kok? Ya kok mbayani Mbah. Apa dhewe kok. Berarti pananannya ya rontok lumayan ya Mbah. Heeh. Tapi garing. Kalau ya benek beruduk kali ya wong Bandang. Nara. Ya. Kuwi apa? Pami. Wong ojek jagung, Mbah. Mlebu balik. Tapi gak nemokno kayak semayan ceritane terus Lah gak dikojai ning ndi-ndi. ngancik ngomong iki. Tapi tak delok nang kono, gek nek Kowe arep musung. mboten. Ajeng yo patus gambar ngoten iki. Ala kuwi gambar. Nggih. Apa ngur dolanan tok. Alah. Delok suasana ngalas lho, Mbah. Mbawon kaya apa. Endi leh mau kaya Sampeyan nek lali lho malah. kijing leh. Kijing. Ya iya. Lali tuwek kok. Kijing abene ngarit nang teguritan sampeyan kok. Karo kaya Ya nggih kok. lali. Wis tuwek ya. Kok lali. Karo kasih iki ndi yo? Yo ngarepe ya, Ngarepe Mas. iki ya? Ngarepe to. Tukang cukur kan. Heeh. Enakno cukur ana to? Sempat iki. Heh? Sempat cukuran. Kasih ya. Mbah kasih ngajenge, Mbah. Ngarepe. Masuk kuwi pan kae. Ono madung wulan lah. Demulan, Mbah. Lali. Sing madhep mulon. Iki yo. Lah ya alhamdulillah ya ngono kae. Kaya roh. Ya sape ya ngono. Anu anake Mbah sapa kae? Kula mantune Mbah Dami. Ya, ya kula Mbah Dami. Mun kenal sampean kok. Lah wong kondi. Kula Tambarjo Gamungan. Arep ngaran Mbah Dami. Saya jadi tinggi. Mbah Dami wis tau roh. Lah kok ku lara nek omongane wae. Oh anu. Diawan. Umpangan. Yang loro, iki loro kuwi. Nggih. Mulane kono dadi iki ya Berarti rung nyelep kabeh nggone sampean nyelep dhewe ya. Nganggo iku ya. Oh malah. ya jam itu kono. Nggih, mubeng Bang Genuk mruwika terus niki telon aspalan mlebu mriki. Nongko-nongko. Nongko-nongko nggih. Soal ngalor saiki karena kono. Nongko-nongko nggih. Nek ngomong ki ning ngancik Mbah, tak delok ning ngancik. Gak enek terus jere wong-wong ke ngalor wonge lah tak delok ngalor yo gak temo. Terus aku jablas ngulon mubeng mriki niki wau. Yang ngalor ki piye ngusung jagung apa? Nggih le, paling. Tapi nggone sapa sik ngono Mbah, biasane didhisikno ngono. Bloketan ki jagung wong adoh kabeh. Nggih, wong ngawinan. Wong Darah ngawi. padas. Nggih le, pokoke wis ngawi. Padas bloke sama. Wis sangat Bang Gunung ngalor kuwi tekane telon iki. Wong ngomong ki mesti nah. Jagung padha sik silape nganggo iki karek. Saiki. Kok ngowet ngoten niku langsung payu saiki. Karek senenge apa sih selap apa. Lek kocek anggo ya payu. Ya nggih. Dene ari glondong. Gelondong ya payu. Heeh saiki iki. Teles ya payu. Karek seneng. Borono nang wit ya payu. Sambalane Iya. yo payu. Payu sak mbawane pisan. Ha. Mbane anakku pun Wes menak saiki dalane jembatane anyar wong nggut. Nani ya panggan ayo ae. Wes. Yo kene iki ndek kok yo asli kok. Nek kok kono ketok dhuwur kan berarti saking dhuwure. Dhuwur kono. Ketok sono.
Nah kok kene terah ketoke kaya ora ketok, tapi ketok kok kono. Langsung kan dhuwur kono kok. Kalau kok etane pleret gitu. Oh dalan ngetano. Heeh.